bebek ala semene kiye kok tangga teparo ora sing do gembira. Ono ana masih magane jen. Sak duwe babak. Apa kok ijen anak-anak. Sampeyan ya yen babat sambung rampung mung emane setunggal mawon tiyang kok mboten gelem ngrewangi tegese anggonmu babat ijen. Ayo mau ning lor kono kok ana aloke ana kiai babat ijen kaji babat ijen kanggo pangeling-eling katelao kajen. Adeg pondok pesantren ning Kajen. Mung aku titip karo kowe ya. Lajeng titip napa, Bapak? Aja kowe adol ngilmu, aja kowe mengko adol ngilmu sing sembarangan. Uripi sakjroning agama, ning aja golek urip sakjroning agama. Ya, kaya ngono wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buat belaku. Senajan to aku diparingi alas kang sih bebondotan. Nanging aku ora bakal mumpus babat. Ing mengkone kang bebondro ya sapa pondok pesantren. Si agama Islam. Yo. Senajan to aku disawang mung katon ruang kajian. Ning kiwa tengenku akeh banget. Ora mung puluhan kapura atusan sing padha melu babat. Ya aku bakal melu ndonga. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahu akbar. Allahu akbar. Romo Kiai sak menika benten duk nalika tasih wujud alas ingkang bebondotan. Sopi dipun sawah. Wah. Aja ngemplak-ngemplak. Lah nggih ngemplak-ngemplak ngaten menika kawontenanipun. Kae katelao ngemplak. Ngemplak. Kidul kae katelao ngemplak sawan. Ngemplak sawan. Eling ya. Nggih Romo Kiai. Panguripaning wong ngemplak saka nandur tela. Nandur tela. Kamu adeg pondok pesantren ning Kajen. Katelah Kiai Haji Mutamakim. Lah menawi kula kowe mengko adeg pondok pesantren Kajen nganggo jeneng Rangga Kusuma. Rangga Kusuma. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ngeten lho. Timbangane bar mlaku adoh. Wetenge ketan luwe lha iki pas ana berkat iki lho. Lah iki dumono wong ya tangan iki. Alah. Ya ini iku biasa. Timbang mubadir. Bangga. Sitian, tete. Iya ta.
kurang rajek kok. Nyireh putih. Iya. Sekarang Waalaikumsalam. salam. Sewu. Nek wonten tamu to. Nggih. Monggo Kakang. Ngapunten lakon niku lega dangu enten berkat kula kula pangan. Iki tamu saka ngendi wae? Kula menika saking Trangkil. Tranggil. Kula katelah kote Trangkil. Ketep Trangkil. Nggih kula Bakri niki nggih santrine Kiyaine Kotip iki. Kakang nuwun sewu Ki Bakri kongkon resik. Bakri yen sampean durung sarapan adoh lho. Brang kidul tekan brang lor. Ayo mbok didahari. Sampun niku Pondok. wis niku asal kula salah. Mbok kangen. Lah nggih lah kangen sampean. Lah, niki- Dangu kok. Kula niku wonten teng Kajeng niku badhe kepanggih Kyaine Mutomaki. Sinten? Jenengan. Lho nun sewu. Murid-murid kula teng Trangkil. Lha niki padha mlayu teng Kajen. Jare mondok teng mriki niku mboten bayar setunggal. Ingkang kaping kalih menika jenengan niku salah satunggaling kiai. Iya. Ngertos fikih agama utawi hukum agama. Lah kok ingon-ingon asu utawi sono niku dos pundi? Napa mboten saru? Asu niku haram nek dimam. Najis nek kena ilere. Lho jenengan iki kiai lho. Lah kok terus ngoten niku lho kena ngoten niku. Sik. Nah agama Islam kuwi ora bisa gawe peralatan. Sing gawe peralatan kuwi ulamae. Lho agama Islam kok nggih peranatane pripun? Sebab- Wonten Al-Qur'an ngoten niku. Sing gawe peralatan kuwi ora agama ning ulama-ulamae. Ya, penemu ning jenengan. Saiki aku tak takon lho. Nggih. Sego mbok pan mau raya. Enak. Nggih, Cok. Ora mutang Tunjukkan. Pak. Betul, betul. Monggo iki mau sisane asu. Sisane asu niku. Sisane asu. Lho sampe dhewe iki Sampeyan. ote prangil. Pun teh pirang-pirang turukan. Agama kuwi mung kanggo ndandane akake manusa sing rusak. Nggih. Agama kuwi ora ana. Kerangke nasib ora ana. Sik takok. Kuwi kok ngarani asu kuwi najis. Kira-kira kuwi duwe najis apa ora? Lho mboten nak. Lah kula niki suci kulino salat kok. Kula Saja najis. Kula nek salat iku mundur riyen. Ora nggo najis. Mboten. Tak takon yo. Uyuh kuwi najis apa ora? Pripun? Uyuh kuwi najis Nggih apa? najis. Lah nek kotoran, Najis. lah wong kuwi dhewe nggo najis kok ngarep asu ki najis. Lah niku wonten tesih wonten saranjuning badat. Luwe abot endi kesentuhan gawa? Iki mah luwe abot Ngeten gawa. Pak. Niki perkara fikih. Kanjeng Sunan. Lha, Kanjeng Sunan. Assalamualaikum. Sampeyan ingin cawis-cawis iki. Iki jane guru dhewe. Iki mau aku ya krungu ngene padha bantah pindah. Sampeyan pira? Ya krungu. Yo, kertas Nek dikon aku ya melu bantah lawan kowe. Iso-iso rampunge ketoprak jam 4. monggo Kenapa Tanggal jam 3. Lah nggih. Darunane apa to Mutomaki? Kok nganti kowe padha bantah binatah kelawan Ketip Trangkil Kampu Bakri. Bakri iku Allah. Nggih, ya piye? Wong kowe iki kiai. Kowe kaji kok ngingu asu. Ya. Monggo asu niku nyenggol najis. Nak dipangan kuwi haram. Kuwi pancen bener. Ulung kuwi ukuah. Ya. Ukuah umatiyah, ukuah Islamiyah. Srawung ana entre umat lan umat. Ya. Kirek niku nggih umating Gusti Allah. Ono. Kula nggih umating Gusti Allah. Kula basa beda-bedake antara umat lan umat. Dadi patok amung nggon kuwi. Nggih. Ning tenane ngene lho. Soto Makim. Kabeh wong Islam kuwi ngandhakake nek jeneng asu kuwi nyenggol ya najis apa maneh mangan daginge kuwi haram. Nggih.
ning beda karo kowe. Mbok ngono kabeh iku mau kowe isih sasar susur, isih tumpang suh nggonmu sinau marang babagan agama. Nek kowe gelem sinau maca kitab Al-Qur'an, tajwid, kabeh iku mau kudu paseh tenan. Nek kowe urung paseh tenan, ya ngene iki dadine kowe wong Islam ngingoni asu ya ora. Nggih. Ah, Sakniki kula tak takon. takon piye? Jus napa ayat pinten yen kitab Al-Qur'anul Karim njerake asu niku najis. Kuwi ora manggon ning kitab, nanging manggon ning tajwid. Lah mula sangka kuwi perkara iki kowe kudu sinau tenan. Nek kowe kuwi wong pinter, ya aja kaya ngene iki carane. Mergo apa? Kowe kuwi salah sawijining ulama, saya-saya kowe madhep pesantren ana ing kajen ora nyuwun parilah ngersa dalem. Derajat kula niku napa? Kiai niku luwih dhuwur wali utawi sunah. Wali niku mawon nate cengkak. Sunan ngampel inggih niku nate cengkak kae kan Sunan Kalijogo kaliyan Kansul Kudus. Sing dirembuk napa? Mung cengkak perkawis pemanggih upamane budaya luwih wis niku mboten entuk pepuntone hakim suci mutuske lakun dinumku wayadi agamaku kanggo sampean agamaku kangge kula Jenenge kowe iki kudus ben kudus kajen ben kajen jenenge nek ngono kuwi kowe arep gawe negara ana sakjroning negara. Menungso kuwi ana sing ngatur tuladane. Sora kowe diuripi marang Gusti Allah. Kowe kudu ngerti marang Gusti Allah. Yen kowe manggon ana ing alam donya ana sing ngatur kuwi ora ana liya. Kanjeng susuhunan. Lah kowe kudu manut reh perintahing kono ya kuwi. bondo wani kula niku napa untung kula niku napa kula dianggap niku ngembari ing Kartosura. Kula niku mung trimah urip sauripe pondok ing kajen mriki. Najan to kowe nganggo pawadan apa wae, kowe tetep luput. Saiki ora sah dadak kesuwen. Ayo manut kasuwan. Monggo. Aturaken monggo. Ayo butuhan. Monggo Kyai. Monggo Kyai. Kyai nama pundi? Assalamualaikum. Salam. Padha kemerutuk munggah ing pendopo. Iki ana kawigaten apa mongko aku ora mungsu nimbali. Kanjeng Susuhunan, Juk, niki wonten salah satunggaling kyai ingkang mapan wonten ing kajen. Namipun Mutamakim kok ngane-nganehi wong Islam kiai kok ndadak ngingu asu pisan. lho. Lah niki Lah kene niku bubar. Lah kene Ingkang angka kalih mongko kajen niku lak tasih wewengkon wonten ing Tosura. Kok boten nyuwun panglah ngersa dalem. Lah niki kula inggahaken wonten pendapo agung ing Tosura. Iki nyuwun pengadilan. Nggih, Tomake apa iki? nggih. beres sunah. Najan to sliramu durung nate ketemu lan aku mesti ngerti. Yen ing desamu kacil iki sing wewengkon Surakarta Bati. Leres. Isan kowe ora nyulilah marang ingsun kaping pindho menurut aturé tajuk lho kuwi iki santri. Neng kok ngingu sono to wasu. Ora perlu aku ngandar-ngandar terus ngerti. Iku kudu dicekake ya mau modal, mau atis nen asu kuwi najis lah. Ngene yo. Kae susunan. Yen kula kadumuk lepat ingune asu wae direk. Dimanggaken badhepun pidana kula bar saged anglampahe. Syukur yen kowe ndodok. Mergo luput iki ora mung siji nanging nyempyuk marang wong teng rasuk agama Islam. Nek ngono pidana kang tak tibake marang kowe pidana apa?
sadurunge kowe nindakake hukum. Wong apa njalukmu lan duwe weling apa? Saderepun kok nampi hukum obong. Kula badhe nyuwun. Kula gadah srandal lelek. Niki ajeng sawung ing patumangan kok ngantos srandal menika obong. Kula Pak, nek mboten obong, kula mboten kepekak sejuman. Ndak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ngono kuwi wal saka pidana. Matur Kanjeng Sunan. Aku joto arani pengayoman kang pangowahi kang wis kacetha tak gawake sabda. Nggih, Kanjeng Sunan. Penjaluke tak turuti nyatane tulumpahe ora apa-apa. Nggih. Jauh. Raden, sing kabeh dituntut kelawan kawula. Ya wong kajen sakiwa tengene ing kene kowe tak lilahi adeg pondok pesantren ing Kajen. Nanging kabeh mau aku cubiyo. Satemene kowe sapa? Katuran peksa Kanjeng Sunan. Tuane kula Ki Haji Mutawakil. Alipun nami punika Rahmat, putranipun Bapak Setu mantan Temenggung Kartosuro Kanjeng. Kowe Nggih. iki ngono yen anake Punggawa ing Surakarta dadi ningrat. Ditoso Surakarta berpaku susukunan. Dicetha. Yen bapak niki klebu Punggawa kan duwe jeneng, duwe kabisan lan kaluwihan. Ya. Mat, sing gedhe atimu lan aku njaluk dening pamungkumu lan pamungka. Menika nek kejaba kowe tak lilani adeg pesantren ana ing desa Kajen, nanging kowe adeg pesantren sing mahanani kuncarane negara. Sirping lan tetereng desamu aja ngulang nguruk marang santri sing nyebar sapa hukum agama lan negara. Iki mengko lereke ora becik kanggo negara. Nah, kowe tak wedene lamun tak boyong, tak boyong menyang Surakarta Ningrat. Oh ngaten matur. Rampung nglakoni iki saking karo kowe sae pungkas. Kula Telung ing cerita. Prita pundutan babat Kajen kira langun nyuwun pangapunten. Monggo Kanjeng Susunan, Kudus, padha bareng-bareng nyuwun. Wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Jawah ing wanci liyep layap ing aluk. Mugi wonten tumuripun wahyu kembang Cempaka Mulya Jawa ing dusun ngerang mriki. Amin. Jaga ngerang ingkang gemah ripah loh jinawe. Murah sandang pasang papan. Amin. Kawula ngerang saking Bapak Kepala Dusun, perangkat masyarakat gedhe cek nonto dipun paringi seger kewarasan. Slametan, slamet dolan, nggih slamet akhirate. Amin. Bila kita hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.